Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo mulai. Wes ora usah gedebus marai apa? Ayo. Tel. Ora ana sing gelem ngetok genderune kok. Iya toh, senterku kok gak tak kanon. Tuh, kok mati? Senternya lucu, guys. Mentah mati senternya. Wong sak donya sidik jarine wis beda-beda, pemahamane ya wis beda-beda. Makane ora usah dikai pemahaman sing neka-neka. Suatu saat wong kuwi pinter wis roh jati dirine dhewe ngono. Dadi upama jati diri sing mbok warahno ki mung sing tembung jare mbok warahno upama gak dienggo ya kowe ora usah kecewa. Soale wong ki mang wis tok jati dirine dhewe. Ibarate ya dirimu tak kon nganggo penemuku. Masa ya gelem kan ya ora. Tetep nganggo penemu dhewe. Ngono guys. Soale wong sidik jari wis dhewe langit teko sidik jari. Apa meneh pikiran utawa penemu ngono. Wis dhewe. Apa mau dirimu gelem tak kei sidik jariku kan ndak mungkin kan. Tetap ndak mau, tetap kamu tolak. Ndak mungkin kamu terima soalnya wes ngerti jati diri. Ngono kadang kalau lahir orang nggawa apa-apa, mati bondo ra digawa. Oh, justru wong sing ngomongane ngono kuwi wong sing kleru. Yang mati sik dibungkus mori. Nek mati ora digawa kan ukure as ben oteng-oteng dilebokno luwangan apa gawak-gawan ngono wis beres ya ora. Guys. Gawak-gawan. No, nek aku usah wong ngono kuwi. Apa ya entah ngono. Aku mari kan wong seneng bantah. Jadi bantah memang semakin awak dhewe bantah semakin dapat ilmu banyak. Ilmu kanggo debat maksudnya. Ilmu kanggo debat. Pikulane kayak kene. Lulang kebu, lulang sapi. Terus soalnya bakal kok napa kumbung lho. Dan kena enggak deket-deketan apa-apa. Ya kah? Kimas tok iki. Pupuk orang di panggon terpaksa seperti ini. Lebih barangnya wis ana gudangnya orang dulu wis sana. Des kita kembali uka lagi. Aku nek bengi iki ora tau turu. Bengi ora tau turu. Ya sini iki. Kuwatir anak kula.
Ya sing diweden iki mung ula. Tapi ula ketok. Ula ketok ini. Nek bengi ora tau iso turu. Ya. Ya begitulah kehidupanku. Sampai ngajak melekan apa? Ora nek sebetah melek kene kecuali aku. Soalnya kene iki anggar aku mulai dodol akeh amane. Soalnya ijene sing melek kan. Wis kena bebas cano. Iki Pak Tata mesti melek, Casin mesti melek. Kuwatir kula, guys. Makanya aku tengah dino kula tok. Biasanya melaktor itu bengi bar dodol budal melaktor sampai jam subuh ini laut. Bar dodol kan jam 11 ya, paling enggak ya bar jam 12 nyemplung sampai esok. Mudah-mudahan kan Allah. Manuk sepatunya sepatu khusus. Iki pemanek sing rohno kae wong kae mau opo. Yang jenenge nek bengi ra tau turu terus piye terus mau opo. Glimbang-glimbung nang bayang terus mau opo. Kesel glimbang-glimbung. Mending keluyur-keluyurane sehat ning awak. Karo olahraga. Ora nyangka orang ngira iso tuku lemah nang kene gawe omah nang kene.
cari anak mbok rondo. Ora patek duwe bolo. Lah sapa sing gelem ngancani? Sekolah yang mau lulusan SD. Saya kayak cilik mbiyen mulo petel. Ning sawah ngarit dikon wong borong macul. Mek apa borong mek paris biasa. Mek gabah gawe boto nandur tebu. Usik nang ngalas gawe panggung nang ngalas. Biasa. Pekerja keras. Saiki wong ora duwe iki jarak-jarak dhewe. Otaknya kurang berputar, terlalu dimanja karo wong tuane. Dan aku sapa sing renang? Ada mikir oteke komet. Ora nyono ora ngira. Ndi lemah ning kene tuku lemah ning kene gawe lemah ning kene tak kei omah kayu. Omah kayu piye kan ora berbur. Lan omah tembok iki berbur nganggur semelantar mutek ya. Dandana ngebruk ngono. Ora kate larang. Soale kene iki tanah-tanah gerak. Lan omah tembok ya padha mutek. Kontrak pertama nang omah angker, kedua nang omah angker nah reot, ketiga nang omah angker nah. Bar jam 12 nyemplung gawan ya tau. Sopo sing gelem nguntal nyawaku? Melaku ngubengi 10 tahun. Jajah. Nek dipikir-pikir nelongso. Saiki ibarat karek penang. Selama cek gelem bekerja keras kepenak. Dan emang turu nek turu penake opo? Malah panggon penyakit. Ya mending tinggu mergawe. Ngawak kentek, sehat, ora ndek kesel yo. Ya sing gara prong bau ujen, laktor dhewe, abuk dhewe wis. Mek wonge mek ndaut ana tandur tok. Nek tani lagi simpel kene daerah kene wis. Simpel. Nang kene duwe 3 hektar, 4 hektar enteng. Soale wis ngerti carane, wis ngerti teori. Campur guys. Setengah pilotku. Walah bablas yang ini. Oke guys, gitu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.